Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Maulidana Elisa Atta saking Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa semester 6. Ing sakmenika nganakake praktek manten adat Jawa gagrag Yogyakarta. Senajan lebet praktikipun saged wonten sekedhik variasi gumantung keluargi lan kondisi. Wonten ing acara panggih wonten sarangken prosesi ingkang betah dipun lampahaken salah setunggaling prosesi sanggan. Prosesi menika dipun lampahaken dados simbolisme saking penebusan penganten setri. Lebeting prosesi menika dipun wiwiti kaliyan penyerahan gedang sanggan saking tiyang sepuh mempelai jaler dhateng tiyang sepuh mempelai setri. Makna sanggan inggih menika penebusan mempelai setri ingkang pundi tiyang sepuh mempelai setri ajeng nyukani putrinipun dhateng mempelai jaler. Upacara adat ingkang kebak simbol balangan gantal sami-sami mbalang roh sendah ingkang digulung, nglambangaken welas asih lan penolak bala. Wijian utawa adak-adakan penganten setri mbasuh samparan penganten jaler kang nglambangaken bektos kalih garwa kakung. Pecah endhog nglambangaken wiwitan gesang enggal kagem kaping kalih mempelai. Damel pengajeng-ajeng kebahagiaan tantangan tanggung jawab ingkang dipun lampahaken sareng. Pecah endhog ugi dipun ngertosaken dados terputusipun masa lajang penganten. Banjur kirab kang tumuju papan palenggahan penganten sarimbit. Kacar kucur penganten jaler nuwangaken biji-bijian arta receh lan wos dhateng penganten setri kang nglambangaken nafkah lan arta damel panguripan benjang. Banjur dhahar klimah penganten sarimbit. Penganten sarimbit sungkem kalih tiyang sepuh piyambak-piyambak nyuwun donga restu. Ingkang pungkasan resepsi kadang para kanca kang ngucapaken kaliyan penganten sarimbit. Cekap semanten laporan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.